Wilujeng pamirsa ujug-ujug spot kapanggih malih kalih kula John Faranugroho. Ing siang menika kula badhe ngandharake pawarta babagan SMA Negeri Setunggal Wonogiri kasil juara ing turnamen Ikemas Futsal League dening Gor Giri Mandala Wonogiri. Turnamen sing dieloni 36 tim SMA SMK Sekresidenan Surakarta kuwi mlaku gayeng. SMA Negeri 1 Wonogiri ning pertandingan pertama ketemu SMK Negeri 2 Wonogiri. Pertandingan kuwi dimenangke SMA Negeri 1 Wonogiri skor 2-0. Pertandingan selanjutnya SMA Negeri 1 Wonogiri ketemu SMA 5 Wonogiri. Ditutup kemenangan SMA Negeri 1 Wonogiri skor 3-0. Ning babak 16 besar Semansa ketemu rivalnya ning Wonogiri yaiku Semanda. Pertandingan kuwi dimenangake Semansa 2-0. Semansa lanjut babak 8 besar. Ketemu Semansam Sambung Macan Sragen. Pertandingan kuwi dimenangake Semansa lewat babak adu penalti skor 2-1. Semansa lanjut babak semifinal. Ketemu SMA Negeri 1 Ngemplak Boyolali. Pertandingan kuwi dimenangake Semansa 4-0. Semansa lanjut babak final. Ketemu SMA Muhammadiyah Loro Surakarta. Neng final kuwi Semansa ora diunggulke. Tapi Semansa iso menang lewat babak adu penalti skor 3-2 lewat penendang penentu Sildamiwa. Cekap semanten anggen kula ngantarake pawarta babagan Ikemas Futsal League 2019. Goreng tempe ning pawon, nggih pun ngoten mawon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.